Kowe iki iling-iling yo, nek big iki berarti iki keluargane kene besar. Alah, bocah SMK ya udah diopo ngono. Ate juga ke jurusan ora ning SMA. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel YouTube Paula Repa Salwa. Jadi hari ini saya mau melihat hasil keras, hasil kerja keras, hasil tesnya adik-adikku yo. Ini nggak ada satu karena yang satu kemana yo? Latihan nari. Yang satu latihan nyari, jadi ditanya ndak yo. Di sore wis tak serem mana yo, nek mau pekerjaan itu dievaluasi. Mas Ang. Ya evaluasi tingkah lakune iku selama tak empet terus ya yo. Wis pokoknya tak wompet dulu ndek. Duduk sing bagus le. Ndek sore langgek tak Duduk sing bagus. tak bruwolno kabeh nah cah loro, tak jongokno yo. Kowe yo mulai A sampai Z tak tuturi yo, dengan maksudnya aku yo memberi pengarahan yo, nek mau kowe melakukan iki iki yang akan kamu mendapatkan dan feedback ning awakam, terus nek kowe melanggar bakalan apa jenenge, apa yang bakal dihukum Mbak Repa. Aku terus sak jluwentrehno kabeh dan mereka wis alhamdulillah langsung anu, wis jadi mama wis slow. Ya, jadi ini ya ngombe iki ben pinter neh, ditukokno mamah Kulvita DNA Gummy iki dibawa tak ben punya DHA otak. Atau DHA. Oh iya, DHA. DNA ki nganu. Donor darah. Gak mesti partas PE Pak. Ngono ki lho mesti kaya Enak iki nggo otak guys, ben otaknya encer ya. Kamu juga bisa kok minum itu. Boleh. Oleh. Oleh. Engko nek kenceran aku. Saiki wis encer sampai hilang. Iki meskipun gak ada bocah ya wis ya tak omongno. Yaya bahasa Jawane 65. Kakak Emi saiki berapa? Paling kan yo karena embuh 7 paling. 70 ya? Apa 75. Iki Yoyo pendidikan jasmani kesehatan 89. Wis. Terus iki Yaya matematikane 58. Kira apa-apa. Gak apa-apa, Mas kan masih tahap belajar. Kadang iki Nek aku menilai kedua adikku ya guys ya, mereka iki siji kurang fokus. Nek ngerjakno iki modele grusa-grusu. Kesusu dan Mas teh Kesusu. tidak dipahami dulu ndek langsung. Padahal Mbak Repa nek ngomong baca soal. Soal kuwi adalah baca. Apa nek bahasa Indonesia? Semacam buku. Lah itu kamu kurang Lah iya, mendengarkan itu berarti kamu kurang berarti. mendengarkan berarti. Kamu kurang menyimak. Kudune mbok simak. Kan bu guru membaca, kamu melihat iku tulisan iku. Apa yang anu, jadi yang harus kamu kerjakan ki opo, misalnya kayak bu guru bertanya bebek, sama Pak Budi punya bebek 5 disembelih 3 tinggal berapa, misalnya kan kayak gitu, soal cerita atau soal opo kan ada pilihan kui A B C D kayak gitu kan, kamu harus fokus mendengarkan gurune. Dan nek kowe gurune omong terus pikiranmu ning lapangan ya tetep ae to salah jawabmu. Lanjut pendidikan agama Islam Yaya 91. Islam tenan berarti. Islam tenan berarti gak ada. Masya Allah, tabarakallah. Sekolah hisan ngaji SSN agama Islam. Apa bedanya agama apa pendidikan agama Islam ambek SSN? Sekolah Beda? sisan ngaji memang beda. Iki Yaya untuk 91 sing apa iki agama Islam iki sing sekolah hisan ngaji 87. Oh, Iya, Islam tenan Islam ya. tenan, alhamdulillah, Masya Allah, Islam tabarakallah. tenan. Terus mari ngono Yaya iki bahasa Indonesianya 60. Iki ya aku nek nyinaoni kayak pas arep tes bahasa Indonesia kuwi jawabannya iki ya ning gone soale, karena bahasa Indonesia kan rata-rata bercerita kan. Iki kan takon maca, bot waca Dik, kuwi iki waca. Pokoke kan jawabane iki ning kono. Kowe nek mbok bacane teliti, ya kowe nemu jawabane karena bahasa Indonesia itu jawabannya di soal. Mudeng. Selanjut iki budi pekerti apa agama Islamnya Yoyo 93. Oh, Islam kabeh adikku guys. Islam, Masya Allah. Islam Islam. Walah yo, matematikane 82 kowe nyontoh sapa kowe? Orang nyantai. Tenane. Nah, berarti dia lebih fokus daripada Yaya. Iya. Yaya tadi piro? 60 piro? 56. Ini 58 ya. Ini delok. Perhatikan gambar di samping. Setelah bagian dari kumpulan pensil adalah setengah bagian dari kumpulan pensil adalah, ini kan didelok, Dek, ji, ro, lu, pat, mo, nem, pitu, wolu. 7:30 piro? Tak takoki. Heh? Lah, kenapa kok jawab 8? Setengahnya Kan ini kamu berarti nggak baca, kamu bacanya kurang fokus. Setengah berarti itu setengahnya, bukan semuanya. Kecuali- Terus nek bu guru kan iki dibacakan toh katanya. Nek bu guru membacakan, kowe aja ribut karo kancamu dhewe. Fokus bu guru ngomong apa. Jadi ki otakmu ki fokus ke yang membaca. Jadi kamu paham, oh, ini soalnya disuruh ini. Ngono. Tenan kan, nek iki model Kurang fokus. guys. Nek adik-adik gue tenan gak beduk ya kok. Lah, kuwi apa kayak wis mbok? Eh? Kuwi mbok deleh apa? Enggak, iki maksudnya ini yo apa tak takok ya tak iso salah kenapa, padahal soalnya ya maksudnya yo iki UP mempunyai 12 permen coklat. Seperempat bagian dari permen coklat diberikan kepada Lili. Banyak permen coklat yang diberikan kepada Lili adalah seperempat itu Berarti adalah dibagi dibagi 4. Itu permennya berapa? 12 dibagi 4 berarti. Om Adik duwe permen kan 12 ya. 12 mbek sikil. 12. Ya Allah Gusti, gak ngono konsepnya yo. Lah, ora iso ida. 12. Tangan adik loro. Tangan adik loro. Wes, tangannya berapa? 10. Iki 12 ya. Seperempat itu dibagi 4. Berarti iki papat, papat, papat. Berarti Nah. Kok iso modelnya males. Jawabnya ya di papat dah. Jawabannya tiga, Dek. Ini jawabannya nek tiga, nek empat, nek lima, itu tiga. Modelnya iki nek tak pelajari tenan, Dek. Ini iki tidak mau sisa lagi. Ini bagian soal cerita. Jadi berarti kan tenan. Jadi dia itu tidak mau membaca. Ya, oke. Oh, soalnya gini ho, setengahnya dari banyak pensilnya ya salah nih dah. Di ini dihitung kabeh pensilnya jumlahnya ora setengah ya. Setengah kuwi separone le. Nek seperempat iki dibagi empat. Nek kecuali soalnya berapa jumlah pensil di gambar, iku langge mbok jumlahno semua, Dek. Tapi nek soalnya setengah dari banyak pensil, berarti itu setengahnya. Terus ini mbok hitung ya, 1 2 3 Setengahnya dibagi 4 dua. 5 6 7 8 ya. Iki kan mbok hitung ya dipake nek angka siji-siji iki. Lah, iki 8 dibagi 2. Tangan adik 8. Carane bagi nek gak iso 2 2 sik, 2 2 2 2 ngono. Udeng. Soal mesti soal cerita dia salah. Jadi kowe males maca. Lanjut. Pendidik SSN iki yoyo 91. Jadi Islam tenan. Oh, bahasa Indonesia yo anjlok. Dikarenakan apa? Males membaca. Piro? Bahasa Indonesia 70. Terus apalagi itu bawahnya? Terus iki sing yoyo. Terus Yaya iki bahasa Inggris 65. Atau 75. Gak Gak ngono neh apa-apa. yo. Lah, soalnya the color of the ball is iki warnanya apa? Lah, iki karena ini kan fotokopian Nah. toh. Iki tetep tak iki kudune dibenerno kabeh. Iya. Iki. Iki tetep dibenerno kabeh dikarenakan iki fotokopian warnane ireng. I ask my A to eat rice. Eh, matanya jadi Delok ndi gone Yayan ndi, tak pocone ndi. Matane sapa sing dadi? Matanya. Kudune ya mos ya bener ayo. Iki dadi saya ya dikei matoi. Hah? Kan I. Gak iso bahasa Inggris. Ngombe iki. I use my I use my mouth mood the mood mouth the Mood eat rice. to eat Lah rice. yo. Lah iki Yoyo malah jawab A. Ya, aku ya. Ki yo yo iki. Oh iya. Yaya malah jawab A. Moto. Motone pe dipangan sampe beras. This is a Dek. Oh iki Yaya yo. Iya padha deh. Salah. Dek, Mbak Reba wis tau ngomong apa? Iki apa, Dek? Meja Meja apa? ya apa bahasa Inggrisnya? Table. Iso-isone door. Door iku pintu. Door itu pintu. Wong saurunge apa jenenge? Nek pen itu pulpen, Dek. Yo, nek pen itu pulpen. Nek pensil itu baru pensil. Pen itu pulpen. Bahasa Inggrisnya pulpen pen. Tapi nek bahasa Inggrisnya pensil, ya pensil. Tapi enek shil ngono. Ora Pensil. Nah. Pensil. Ngono, oga pendek. Father, brother is my papa ayah duwe kakak namanya adalah apa berarti? Apa? Pakde, Apa? Iya, paman. Paman apa bahasa Inggris sih? Uncle. Hi, wis dipelajari. Iki lho metu kabeh sing disinaoni Mbak Repa. Uncle nek wedok Uncle itu anti, Anti itu bibi, anti itu apa? Bibi. Nah. Causin apa bener? Caos ini anu apa jenenge? Apa sih sepupu? Apa sepupu? Cousin. Sing salah iki mana sih gampang-gampang. Bener gak sih cousin sepupu, katanya sepupu sih. The optional of big is opposite. Iya. Ini plastik tikus. Pasti di Ning dhuwur lemari. Opposite of big ya apa? Lawan kata ya. Opposite. Oh, opposite. Opposite. Ini nomor piro? Opo nomor 3. Iya ya, lawan kata ya ndak? Iya kan? Opposite lah, iya kan? Opposite. Iya. Opposite itu lawan kata. Big berarti small. Small. Tall apa, Dik? Tall. Tall. Apa kae? Panjang. Panjang. Nah. Oh iya. Tall pendek. Long ya panjang. Astagfirullahaladzim. Aku gak fokus karo tikus. Delok. Pola iso kok ngono iki. Mau aku kudu juga dipangan kok salwa. Nek tall. Long. Long panjang. Long apa? Panjang. Nek small. Small. Kecil. Big. Big. Besar. Wah. Berarti nek lawan katanya big itu apa? Nih? Lawan katanya besar berarti? Kecil. Nah, kecil apa? Bahasa Inggrisnya? Kecil bahasa Inggrisnya apa? Small. Ya Jal, ayo, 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 ayo. Tol apa tal? Til. Tol apa? Tol. Tal. Tal, tol, tal, tal. tall. Pen. Pen. Si. Pendek. Pendek. Terus mari ngono small. Small apa? Ke. Kecil. Nah, long, Panjang. Small, Pendek. Nah, big. Kowe iki iling-iling yo nek big iki berarti iki keluargane kene besar. Nek small kuwi kowe kecil. Long panjang. Iling-iling iki lho metu kabeh. Iki ancen yo kok iso tak pangan ki sesuk tenan. Angger akehan ora gelem maca soal yo. Lanjut, apa iki? Seni rupane 70. Berarti dia tidak suka seni rupa iki ini. Saat membuat kolase, lem digunakan untuk Kereh kolase. Gue punya jawaban ini. Iya apa? Gue melipat. Kolase kan ngono kae le, kan nempel nek biji-bijian ngono kae. Kolase itu berarti lem kolase itu untuk menempel. Lem di sini kan udah ada kata lem tadi. Nek lem, lem itu berarti untuk gini ya, menempel. Oh iya, ya bener, Pra. Oh bener. Ini berarti sih perlu tak sidang ayo ya guys. Yo basa Jawane 78. Nek aku basa Jawa no komen, aku dhewe tak kon kira bunda. Berarti ku ketemu be. Terus iki yo bos melipat kertas harus lurus melengkung. 85 saya yo. Terus pendidikan agama Islam iki sing yo iki mang 93. Bahasa Indonesia ini podo 70 kabeh dikarenakan kalian males membaca. SSN yo 91. Oh iya, masuk berarti sing paling rendah mang ya nek 50 piro? 8. 58. Tapi ya ora apa-apa lah. Tapi ya. tidak boleh dibandingkan, dia Iya. nanti mau marah. Iya, Tetap marah deh. Nanti asline nilai maksudnya tetap anaknya memiliki maksudnya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Tapi nek aku nek ngajari ya tetap aku tidak pernah ngajari dek. Ya bener loh, ya. Aku kok salah enggak? Semuanya maksudnya kayak cara aku mengajari kayak sinau lek ngene iki ya guys, sinau apa tes ya. Ngono kuwi ya maksudnya dua-duanya tak akan ngerjakno apa tugas ya, nah, maksudnya tugas apa buku ngono kuwi. Terus mari ngono aku misal yo bener, ngono kuwi terus mari ngono aku juga tau ngomong adek, yo bener loh ya. Kok kamu salah enggak pernah aku. Ya maksudnya tak arahno adek, dek iki, ini tuh ini dikai penjelasan ae nek bocah sakmene iki. Soalnya apa jangan sampai yo sampai besar pun sih tidak boleh membanding-bandingkan. Karena kan bocah kan duwe kelebihan dan kekurangannya masing-masing. Meskipun mereka kembar kan bukan langsung otaknya kembar, ya kan? Kan Bukan maksudnya langsung ini kan bukan kembar identik, bukan ngono. toh. Meskipun mereka kembar jadi memiliki kemampuannya sendiri-sendiri. Jadi nek aku ngajarinya pun aku ngerti porsine ndak wis lah. Nanti nek kapasitas saya sakmene, kapasitas saya itu sakmene ngono. Jadi mangane kuwi aku tidak pernah adek yo ya iki lho sakmene iki kok iki ngene gak tahu aku ya wis. Nek ngomong misal apa ya salah ya selalu tak kayak pengertian dan penjelasan nek ini tuh jawabannya nggak ini tuh kenapa iso gini, berarti kamu harus membaca dari sini. Nyoteng sampai kir-kir kok ngono jangan. Wah, nah, tak mau silir-silir lah. Ya wes guys ya, alhamdulillah lah penting ya adikku ya. Maksudnya ya mereka ya iso beradaptasi dengan baik. Jadi mama ki wis munggah daripada kelas 1 dulu waktu di Pati. Heeh, maksudnya perkembangan Maksudnya perkembangannya perkembangan ada. Otak anak itu masing-masing. Ojo dibanding. Masing-masing. Anakku lho Mbak wis iso brain. Anakku Mbak kelas 2 wis 100 kabeh iya anakku. Maksudnya bahasa Inggrisnya wis jos, iso bahasa Jerman, iso bahasa apa jenenge? Iki tapi Mbak Pak Prancis. Prabowo apa dikai bahasa Prancis lho, guys. Keroh jawabane Salwa piye? Apa? Sapa ngerti engko aku piye study tour ning Prancis. Iya, nah, Amin. iya. Amin. Tapi ya study tour Prancis aku melok dah. Aku yo pakai paspor aku. Nah ya maksudnya jare ngono. Sapa ngerti kan nek bahasa Prancis to. Engko aku study tour ning Prancis. Iya bener. Ya wes guys, wis piro dah? Ini sekarang 18.52. Wes guys, yo terima kasih segitu dulu apa jenenge konten tentang iki karena ini asine wis keluar di apa dek iki? Kapan? Iya, Pak. Tapi kan biasanya nek sing jelek tetep remedi to. Enek Mesti yang remedi kurang. gak? Hah? Enek. Kalau Tapi nggak ada remedi, biasanya iki tuh wis keluar. Ketambahan dari tugas-tugas. Iya, benar. Biasanya kayak gitu. Tinggal maksudnya karek gurune tugasnya gimana, terus mari kono nilai hariannya gimana kan gitu. Yes, pokoknya yo iki aku alhamdulillah guys adikku yo. Meskipun yo enek sing 50 yo ora apa-apa, jenenge yo harus ngene iki, tapi yo aku yo langsung ngomong, "Dek, ditingkatkan lagi," ngono. Gak langsung sing menjatuhkan dengan cara "Kok untuk 50?" ngono ya enggak, caranya dengan alon-alon, guys, karena aku pernah maksudnya nek mamuan dibanding-banding no ternyata sesakit itu, guys, sumpah. Salwa ki awal-awal rene apa sing paling anjlok? Basa Jawa. Gak iso, gak mudeng soalnya deh. Wong dhek dijak rekreasi nitih nopo ae, jalan-jalan. Lah iya, nek aku karena kan maksudnya kan biyen kan pernah ya, maksudnya kayak omongane wong tuwek, terus mari ngono ngomong, "Alah, bocah SMK ya dadi apa?" ngono. Ate juga ke jurusan ora ning SMA ngono kan. Mesti nek wong sing ngono kan. Jadi aku rasane pahite dan rasane gak enake kuwi, makanya aku sampai maksudnya aku terlontar dari kata-kataku sendiri membanding-bandingkan orang lain ngono. Karena apa? Karena dibanding-bandingno iki lara banget ya. Sakitnya sakit sekali. Sekali. Wis ta, penutupan. Oke, guys, sekian dulu kontennya. Terima kasih saya sudah nonton. Jangan lupa di like, comment, subscribe. Dan ditunggu next konten yang gak kalah seru berikutnya. Doa terbaik untuk kalian semuanya, dimanapun kalian berada. Ditunggu next konten lagi. Yo, bye bye. See you next time. Yo, kowe nek ngono. Ya wis, dadah.